Mutung, dagelan kok mutung lho. Lah kene tung tak lho kono karek ngenangin. Lah aku sing mobat mape tuntuku demplah-demplah e. Sampeyan yo kok ora kepeneran lho. Sampeyan iki karo aku wis pirang ngewen lho kok ora iso-iso ora kenek-kenek iki mengki. Dang. Iya ya la iki sing rasana. Ya. Sing bener. Ngopo e, Jal? Lah iki bocah iki disogok, carane iki disogok nabure bendo apik bendo manuk. Delok modele matane roh duit. Yo Piye matane piye matane? Roh duit urung kae lho. Sing penak 100.000 lho. Dah gentak tung ya. Om Jolang. Malam mak jange Mbak. Iya. Malam yang berbahagia ini aku lan sampean kelakon sowan nang Kali Kalong. Tayu pati kene. Alhamdulillah. Barokah. Barokah. Serloke dibadhok boyo. Kok iso? Belok kanan. Kuwi terus ae. Loh, barang terakhir belok kanan tujuan Anda di sebelah kiri melengak wong ngemiki, Mas. Lah. Kira masalah. Ya Google sok ngono kuwi barang ya, Mas. Hubung-hubungan kene kok wis sampai setengah jam, masyaallah. Lah iya. Iki bengi iki awake dhewe ngadani suronan melekan malam tirakatan ngoten, Om. Alhamdulillah. Suronan iki patokan tahun, Mas. Betul. Muharram utawa wulan siji. Suronan wayangan muga-muga piyai mriki seger waras donya akhirat diselametke Gusti Allah lumantar sedaya ingkang sampun samya pinanggih dalu puniki. Amin. Suronan wong wayangan Mas nggonku suronan mentoke bancaan niku endoke separo. Wah, kuwi saking budayanipun piyai-piyai Kali Kalong kene kok Om. Masyaallah nggih. Sedekah bumi wingi nanggap ketoprak gitu. Nggih. Bar ketoprak terus niki wayangan, sesuk isih burdahan lho pripun? Sesuk tesih napa? Burdahan. Alhamdulillah. Luar biasa. Luar biasa syukuran tumpuk-tumpuk. Wah, tumpuk tenan niki. Dalange ke ya walah. Pripun? Seragame ireng-ireng gek ra semayan gua. Niki nuwun sewu teng bandara enten gangguan nggih. Kok tekan bandara? Montor mabure wae aja medun angin. Kok iso ki lho? Kula mulane keri lho. Wong montor mabure aja medun niku angel kabeh. Ora iso mbegar bane. Lah sampean bar kondi kok bandara niku? Alhamdulillah nggih saking Rembang. Wong Juwana macet, Mas. Walah, Rembang Juwana, Rembang kene tekan Tayu tidak numpak pesawat lho. Delok guyune Bu Yuyun ngenyek iki. Ha iya. Lah nek mboten ngenyek lho. Napa? Kakas kok Rembang tekan kene nek numpak pesawat nopo? Sik nek jenengan muni kakas iki kakasku sing endi? Ah. Oh ya jenenge kene Rembang kene iki numpake pesawat telepon nganggo Sherlock niku wau. Gek idul aku malah nderek Panjang Yoso buke. Nggih. Wah, alhamdulillah Bu Yun sampean. Ngeten Om Jolang. Wah, iki apa jenenge mau? Apa? Sore mau kula pun nyuwun daftar panitia lan sak panunggalane jebul nggih kuwatah sanget. Masa nggih ta? Niki nunjuke lho niki lho. Oh. Kuwatah niki lho. Lah niki nunjuke bahwa warga Kali Kalong itu tidak ada yang apa jenenge bentrok, semua guyub rukun. Tepuk tangan warga Kali Kalong hebat. Ya tenan. Nggih. Mbok bilih kersa mengki rakyat kula dereng lanjut kali sinden-sinden panitia apa piye sambutan apa nggih. Wah, matur nuwun Pak Kades, Pak Sucipto. Nggih, Pak Ketua BPD, Pak Budi Burhanuddin. Alhamdulillah. Wah, panitiane yo akeh Om Jolang. Sugeng dalu Pak Lurah nggih. Sing ndi piyaine? Mbah wong sampeyan guyu kabeh, Mas. Sing ndi sapa? Oh, sugeng dalu Pak Lurah nggih. Wingking kae malah wong wedok Mas. Pak Lurah nggih sugeng dalu. Oh, nggih. Iya. Wingking griya niki nggih Pak Lurah nggih, alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun iki Ketua yang setunggal Pak Wahono, Sri Mulyono, Sekretaris Suyanto Bendahara Danuri, seksi niki sing tasyakuran niku Mahmud Suko Supriyanto, lajeng sing kesenian Badi Jamin. Perlengkapane Kusnadi Sukarman Matwakini Ngadi Sumono Agus Kurniawan, Sudirman, Jumiran, Sumarno. Niki konsumsi kita saya wonten meleh. Napa nika? Konsumsine Asih Midayani, Ati Azizah, Mahmudah, Serati Sawilah. Tesih wonten meleh Om Jolang. Apa meneh wi? Penggalian dana. Sugiono, Subari, Jayin, Basman, Anis Miftah,
kali sedaya kemawon ketua RT. Wah, matur nuwun sanget, matur nuwun sanget. Panitia ketua ngantek penggali dana sing paling sugih kok mau siji. Napa? Sudirman iki mau. Kok iso? Iku gadah ratan ning ndi Mas? Lho kok iso duwe ratan? Jalan Sudirman iki nggone wong iku menawa. Ngono. Mulane nyumbange rondok luwung wong duwe ratan. Oh, panitia kok nyumbang. Oh, panitia ta, Mas. Panitia sing yo rekoso wis tombok-tombok akeh no mestine. Tenan Mas, alhamdulillah. Niki Pak Lurah. Sugeng dalu. Om Julang, ini tak bawakan sinden dari Rembang ini Om Julang. Engko niki Pak Lurah pun kepareng lenggah Oh, nggih. Pripun? Lah kula nyumanggaaken saderengipun sinden-sinden Pak Lurah utawi panitia. Oh, nggih. Paring tutur sembur rakyat tang sak klimah rong klimah ngaten nggih. Nggih. Kok timbangane kula nek ora ditutur sembur mah klemah-klemah kula mungkin. Nggih. Ayo, Mataraman co. Monggo Pak Lurah katuran kinurmatan. Monggo Pak Lurah minggah panggung. Siti mawon Pak Cipto Dibaturi monggo. Monggo. Kalih Ibu. Bu. Monggo kalih Bapak, kalih Ibu. Assalamualaikum Mas Jola. Waalaikumsalam, jenengan kok uluke kaya ape aku kaya ali kubur. Loh. Lah muni assalamualaikum aku merinding. Waalaikumsalam Bapak. Ane wong Jawa iku kudu halus. Halus nggih, pi aluse kok kaya omongan mbek almarhum. Pancen anu Jol. Wajah-wajahmu ki wajah-wajah kemubur ngono lho. Aduh kok kemubur cemulek Mas. Malah cemulek. Mas Dalang. Nggih dalem-dalem. Kula wau ngaturi napa? Lembaran tembriku. Oh nggih. Sing ana sangkut paute kali Mas Julang. Kuwatah sangat niki Pak. Mboten sing lembaran gede. Lembaran niki. gede. Sedaya wenten niki. Lembaran gede po. Watake utang lho Pak niku desiane. Lho niki. Ro, lu, pat, mo, 6 gek sakmono njaluk lagu kabeh. Niku sing lembaran gede. Sing eneng tindhe mung gori iki tok Jol. Sing gede. Iki sing gede sing iki, gede kabeh lho. Mang pilih dhewe Pak. Niki. Nomor 1 untuk TV. Niki. Wah, iki ana tindhe niki. Nggih niku. Eneng tindhe Jol niki Jol. Monggo niku diwasriyen. Pundi to Pak tulisane Pak? Kualik re Mas. Iso maca kuwalik maca gurine. Kalih. Ora iso Kalih Pak. Ayo. Pinten iki jobi-jobi teng ngarep kamera kalih. 3, 2. Iki ape gawe SIM ta bedhekane Pak? Kok kaya ape gawe SIM. Dibaca Om Julang dibaca. Tanda tangan lho kuwalik nek. Iya. Kagem Mas Dalang, Mak Limbuk, Mak Cangik. Nggih. Sing iso rangil, Pak. Ora iso. Nyuwun gending pagodane katresnan kembang rawe podang kuning. Lah, iku sudah jare. Terus iki saking Pak Bayan Suhardi. Menika Pak Bayan to. Alah sing tau main nak kali kalong lor kae rak jenengan. Lah, kula nggih pangkling mau biasane Pak Bayan 300 ki mau 100. Dengenane tak jumputno. Lah iki. Aku mau untuk sumber. Walah Bapak. Gue mane. Jol dikancani kalian pesinden ben karepe. Tuh lagi kersane. Nggih, Pak Bayan nggih nembang ngoten lho. Lah pangandika napa niki Bapak tentang masyarakat nggih? Nggih. Sedaya masyarakat Kali Kalong mugi-mugi puas, bangga, senang, sukses dengan kehadiran Ki Dalang Wangsit. Ayo terus apa? Wangsit dagelan. Ora iso, wong ora ngerti jenenge kok. Ayo. Wangsit apa leh Pak? Winursita. Ha lek nyeluk kula niku le. Ora ngerti jenengku kae. Kalih Mas Jolang. Kalih Pak Bayan ya. Rumangsaku Mas Jolang iki entek sedekahe kok ijeh alhamdulillah. Nggih winginane diboncak-bancaki kula muleh kok Pak. Ngoten, berarti dibancaki 7 dinane jedul. Weton. Weton.
ora bayar kok sikat iki. Gayamu e. Apa arti iki wis kaya kanca dhewe. Nuwun sewu niki kanca madrasah teng kene pondok niki Pak. Sampeyan yo tok madrasah ta? Kanca madrasah ning kon nulis alif ora ngerti. Isane aja dikandak-kandakno. Aku niki murid madrasah teng kene Mbulu paling ngeten. Taat, aku ki mbuh iso ngedohi sing dik kae kok Yan. Aku cek doyan iwak asu lho. Iki engko tiba, iki jenenge apa iki? Duit. Ah, keliru. Napa, Mbak? Apa iki? Kelas keliru ah. Jenenge arta ora duit. Yo iki sing Jolang. Nek sing nggawa dalang iki mesti malati, kudune sing nggawa sinden iki. Kandhane. Nek dagelan yo malati, mula kudu ning sinden. Malati apa? Duwe kok. Apa iki? Niku arta. Keliru. Napa, Bu? Keliru neh. Keliru malih. Kertas. Keliru terus. Takon keliru sewengi kok. Wong muni ora pengen gak ya ubet-ubetan lah ya. Nggih nuwun sewu Pak Ardi. Gujengan muga-muga sedaya masyarakat pikanuk-kanugrahane Gusti. Amin. Wulan Muharram patokan taun nggih sasi suro alhamdulillah barakallah. Alhamdulillah barakallah. Mugi-mugi sedaya masyarakat Kali Kalong sak pemerintahane, sak RT, sak RW-ne, sak masyarakate diparingi sehat. Amin. Gangsar anggone nyambut gawe. Amin. Anggone makarya. Amin. Amin. Jenggote kita kok resik dadi cukur iki. Wingi ketoprak teng mriku dadi ula ngono. Mritili berarti. Iya. Meh, iki Pak Bayan dibaturi no. Anu. Namung mboten iso. Podang kuning meh Anggara dibaturi. Nyuwun Bu Ima, meh napa niki regane dhewe. Kula niki wong manut kabeh semene iki ayu kabeh. Walah. Ora ana sing barek. Jenengan salah neh. Piye? Oh, iki awan eli-eli. Mbak Mei berdiri. Mosok pegawene tandur. Lah Bu Yuyun niku icir. Mbak Ima melok proyek. Men iki sendan wedok nembe ngehit. Dita niki. Dita iku ya icir. Ana sing pegawene meres. Napa niku? Alah. Apa muni meres susu. Ya ora wong pancen nika Mbak Me gadah sapi perah khusus. Wah, masa to? Oh jenengan kok sumerep to Pak Jelan? Lah iya aku roh sapimu nyusoni iki. Ini nang alon-alon. Alah. Mak ngene iki. Diagel kok kurang ajar. Mbok ngene iku diperintahno sing num-num kae. Sing nom-nomi golek gampang aku kesempatan ngene iki arang-arang. Lah nggih Pak Bayan, kula niku gumun. Ing ngatasé sing bayari sinden-sinden niku kula lho. Lah kok jolang iki dagelan sok demak. Pisan ra tau demek lho niku jane. Niki masalahe kulino dridis. Alah kaya muni glidis ate. Tapi dridise ora rino bengi. Alah. Ngerti wong niki kanca kula glidis. Jal, iki aku ora trimo lho iki Jal. Napa niku? Lah sing bayari Mei sinden-sinden ki aku we. Kowe dagelan kok mak aku ora tau pisan ora tau aku. Bek jenengane nulat wong kene iki aja irinan. Kok iso? Nek jenenge sinden iku jatahe dagelan wong dalang mesti jatah dhewe kok iri ya. Lah iya. Piye? Dalang mesti jatah dhewe kok iri. Lah jatahku apa? Ketebak. Mulus ngene ya modele ya. Iki wis sampe mulai kesurupan, Mas. Iki engko nak kapan sedelok kas kesurupan. Tak baganane aku. Ayo ya ayo ya. Monggo. Iya, dibawangi, Mbak. Kene. Pripun Pak Jelan? Alah. Bayan ra ngarawani katir kita bengkok ilang. Aku ayang-ayange wae kok. Ayang-ayange mawon Pak Jelan. Bayan genjong sinden bengkok hapus. Wis karek 6 taun. Muga-muga barokah kong. Amin. Gentenan sing taruna muda. Nggih. Mbak Mei. Dalam nggih. Podang kuning nggih niku pamundutanipun. Dipinangane nggih Mas. Iki pambuka bawa Pak Bayan jenengan sabodo. Ora iso nyanyi. Boten saged Boten nembang. saged. Sagete niki jenengan Macul. Oh nggih ra apa-apa. Sagete macul. Iki nggih gadah sawah monggo dipacul. Lho, sing dipacul apane? Oh tak kira saiki dipacul, wong nembang kok dipacul. Nadyan wujud timung peksi Kebyos Mas Jolang.
Ibu-ibu dong rasani Pak Bayan. Piye, Pripun, Pak Mas? Bayan jaketnya dicoplok ameh mirip Charlie. Wah. Charlie. Iki malah koyo mantan pacarku ki ingi kok, Mas. Masa? Iya. Ape anut Charlie ning ora iso. Iya, ape anu tok angil. Nek sampean kok koyo pedhetku ning omah. Aku apa Pripun? sing kudu ngiring meh versi bojoku. Bojone Sing ndi ta, Jal? sing endi bojomu? Sing kudu ngireng. Lah iya sing ireng kuwi. Sing ireng. Sing Masa ngono ki kaya bojomu? Sing ireng iki lho sing ireng tuwek kae dudu ah. Yo. Masa aku bojomu ngono ku welek kaya pager besi ngono. Ning ya tetep tak syukuri. Sik to iya. Pripun Mas Jelang rasane? Santai. Iki ana wong akeh. Bayan ora iso gropyok santai. Mas Jelang. Larakno atiku ya kowe Julang. Piye? Bengi iki kowe wani-wani karo aku ya Julang. Mati dening aku kowe. Waduh. Wah, ketoprak opo ngono kowe. Ketoprake Wahyu Mas. Mbak Mei, digandeng no. Ben kita mesra. Terus manis nang semake. Bengkok milang lho Yan. Ilanglah aku iso macul ya. Iki Pak Hardi ancen piyai seni kok ya. Nggih. Wis suwe nggon kula lon. Ya Allah Mas Jelang, ya Allah lambene iki lho mari cemokot ya Allah. Ya Allah, aduh. Mbak, kalih niki gombange kula imboi. Kenapa? Nak purun kalih niki kula imboi. Nggih, Pak. Nggih. Napa kula, Mbak? Dalam Napa kula sing maringke? Enten nek jenengan sing anu enten watu tanpa boten. Ngangge watu. Bekne, kowe tak omongi aja ngrawuk cangkemku wong untuku ki mbeler kok. kayak men langsung geten ngene iki lho piye Ora jajalan. percaya Pak Bayan. Mangga Mbak Mei. Ibu Tangane. bunga ing atiku. Badhe tindak pundi Mbak Mei? Asing gua batang, Mas. Ya ta, kandhane kok. Lah piye lho? Nak jenengan ajeng buat batang kula bungkuse kalih niki, Mbak. Asing dibuat tang pundi, Pak? Ha nika mriko wonten ratan teter nika kersane digiles selender. Ngene lho aku dudu ana nggone tak bangkat dhewe aku. Ngono. Dagelan kok mutungi piye to? Lah ke Pak Bayan bangeti nek ngerti aku sial demene ra karuan kok ya. Ora Mas Jolang ngene iki lah tak eman-eman lho, Mas. Kok iso ki lho? Eman-eman tenan lho. Kaya Ngene iki ngono. Tak nggo pesugihan lho ngene iki. Aku sangat sayang sama Pak Jolang. Alah. Cintaku mati sama Pak Jolang pokoknya. Mas. Setane ora doyan. Nah mbok pakane iki. Setane piye? Paling dijupuk untune tok. Bayan kok ora nek setane malah sangar aku. Nyanding bisa dadi tombo. Pak Bayan sarah. Pripun Om Jel? Pak Bayan terakhir ki kok ya salah lho saire. Kok iso? Sing leres niku nyanding bisa dadi tombo. Kok jenengan nyanding bisa dadi ombo? Ora gene nak ora ombo ora mlebu. Lho, sik. Jajal saiki. Kowe ape liwat ratan. Kok lho. Apa wi? Iku ono ratan kae mujur ngulon. Terus pripun? Lah saiki kowe nggo mobil, saiki ono sepeda motor berah nek ora diambakno ratane iso mlebu. Oh.
Iya, bayan ngene lah yang beling. Ente ratune. Anu bulet. Ratune wong beling. Sing penting seger waras, Pak. Amin. Ayo podang kuning nggih, Pak. Podang kuning ditayuke Mas Jamal. Ngene, Nak. Info masih tayub Iki podang bukan apa, kuning. Mas? Dalam bunang. Monggo Mas Bagas. Iya. Sing bonang iki pripun, Om Jol? Anu bento. Kok bento gitu? Manis maksudnya. Manis. Yo. Ayo. Alah padahal goblok lho. Sembah nuwun Mas, wilujeng rawuhipun. Kangen dulur lanang suwi ra ketemu. Monggo Pak Bayan. Gumelar lho, Dik.
terus Mbak Nuwun Pak Bayan. Mbak Mei, Pak Bayan matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. Wis ya, aku medun ya. Nggih, tapi kan urusane kita berdua belum selesai. Sukses, nak kowe menang, Oke. tak sangoni. Oke, Nek ya. kowe salah, Aku kalah. Jenengan sing nyangoni. Oke, yuk. moh madhep rono. Oke. Ayo. Siji, loro. Ya, padha nek. Tek diwalik. Lah aku cah goblok piye? Piye Pak, Bu, kula wong ngeten apa ngeten? Ngeten. Padha. Lah ya padha yo nek yo. Ayo di, ayo Pak. Lah. Bingung aku yo. Siji, loro, telu. Kalah kandhane wis jatah iku kok soalé ya. Tanduran niku sing apik rupane abang apa ijo? Lah nek kula niku yo ijo nggih Pak. Tapi enak sing abang dipangan wereng ngoten niku kula seneng. Nah, berarti tandurane ora waras. Lho beras ketan ini ape tuwa abang lho Pak. Ngono. Nggih ha. Nek nak ditandur kawit cilik rupane piye? Ya ijo. Nek wong ndak ape ijo terus yo abang ketang panen. Pinter ya jeblane. Wah, jolang niku dagelan kulino. Camat rasa ayo. Kemuoli jane mamang bunyu. Ijo. Lah. Saiki kowe tak bedheki. Napa nih? Bener tawaki abang. Ya oke, aku ape dibodoni naik ketara iki. Ayo napa bedhekane? Duit iki siji apa loro? Ah, lan jenengan iki ya. Alah, ayo, siji apa loro? Siji. Ora iso loro. Masa? Jajal dhek iki ana mripatken. Oh, iya. Jajal to? Sik. Alah suwine ra karuan kok ngono. Kok nganggo siji kok nganggo loro. Itu aja Mas Julang. Nggih. Ya cuma saya diperintah dari teman-teman untuk ikut meramaikan Nggih, Bapak. dalam keadaan Ngopo ya, Jol? Aku terharu, Pak Arti. Kok terharu? Lah piyayine ape medhun. jaluk imbo. Iya. Imbo. Kelakuan. Engko nak cangi anu apa jenenge? Gara-gara. Nggih, Bapak. Iya. Matur nuwun. Tak lapani. Mboten usah niki titip paring ke Pak Lurah. Apa kuwi? Duit. Lho ngopo? Paring ke Pak Lurah kan ngimboi 100. Alah, Jol. Ora mbiyen nganti saiki kok panggah ngono to iki. Nun sewu lho Pak Lurah niki kula guyon mbok buke niku ndang gage kok iso. Tahu ndagel nak nggonku tak kei saweran 180 le ngolok-ngolok ora karo. Nika sidane teko mah tak buka karek 170 ya, Pak. Menawa Sing 10.000 palsu. ora iso sing 10.000 mbok tombok nomor nak dalan. Iya. Alah. Kerah ae lho Pak Arti ya. Nggih, kadosipun makaten matur sembah nuwun pangapurane sedaya kemawon Mas Dalang nggih. Nggih, matur Mugi-mugi nuwun. sukses. Sampai besok. Amin, matur nuwun. Rame. Matur nuwun, amin. Sekaligus laris Siap. dan payu. Amin. Laris tok nara payu percuma, nak payu ora laris ya percuma. Laris dan payu. Amin, Pak. Amin. Ya gitu aja Mas. Yuk. Tutup. Pak Lurah anu Pak Arti matur nuwun. Rahayu sing waras. Nyuwun pangestu Mas Wangsit sak kanca. Aku ora bisa bongko yen sliramu tak kerekke ya Kang Mas. Batik matrim. Batik matrim. Batik matrim kok yo teko lan longso atiku. Wis. Kabeh nyanyi-nyanyi ketoprak seswa. Isen kene nggon ketoprak Lho Wahyu kene ketoprak. Budaya. Pinginane mriku nang ketoprak Wahyu, mriku seswa, mriku bekti kuncara. Kono neh. Cerak kene Pak Ruslan lho iki. Lah iya, wingi ndiki kene iki ada ta gawe wungu iki? Ada ta? Ketoke ya. Oh iya wis. Ngeten Om Jolang, malam hari ini ora munggur penonton sing rawuh ning kene sing iso nonton wayangan bengi iki. Lah terus dos pundi? Iki di live streaming ana ning YouTube. Weh, Iya, kanthi channel Siget Channel. dalu Pak Siget channel. Wonge mayang kok sapa lho. Iya, terus channel pundi meleh? Niki Siget Channel. Wah, niki sing relay kathah ning kok mboten saged nyebutke Aja disebut. boko Malah setunggal. do buah engko nek disebut. Nah iya. Alhamdulillah niki Mak Cange Nggih. di live streaming lewat Siget Channel dan TV-TV swasta lainnya. Ngeri tenan yoga-yoga komplit.
Dadi Komplit minangka nih. simbol siji Muharram utawa wong Jawa munine suro. Nggih. Sing diarani kadang-kadang simbole kae aja madani Nyi Loro Kidul duwe gawe. Nah, niku namung adat sing wis budaya, wong ki ya ana benere ning kurang pas. Kok iso? Lah nek Nyi Loro Kidul digawe ki ya bulan suro iki tegese ki ana meneh diudari meneh. Kae Piye? apa-apa kae sing dikersane Gusti Allah kang dumadine donya ki ya sura, dumadine geni neraka ya sura, Nabi Yunus dimploki iwake ya sura, sembarang sapi turute ki sura, mulane sura dadi patokan taun, minggu dadi patokan dina, nek umpamane liya-liyane niku kudune paham kabeh. Dengaren kok encer. Aku anggere pawar Pak Bayan ya ngene iki, muling-muling ngene yo. Pak Bayan walah tenan ya. Heeh. Matur nuwun konjuk pamirsa ingkang sampun rawuh. Nenggani awake dhewe ya Om ya. Nggih, ora mboten kata luwih nyuwun berkahipun Pak Lurah kalih Bu Lurah. Sugeng dalu sehat nggih Bu nggih. Nggih. Pak Lurah mboten ngersake napa-napa, masa Pak Lurah ora ngersake. Bu Lurah ngersake. Wah, lara jungkrang niku rada adoh tur larang wah. Nggih engko diputer. Nomor kalih. Wah. Sing pundi? Sing niki. Dikenalke no Om. Wah. Niki anu ketinggalan dereng do tepang to. Oh nggih, niku piyayi saking pundi Om? Pol kiwa nika Bu Yuyun Sumirah. Heeh. Facebooke jenenge Lina. Loh, Yuyun Sumirah kok tekan Lina. Gadah Facebook. Oh, gadah Facebook. Ya nggih status ngono kuwi. Nggih, Piye? mau status ngene. Adem Besti. Bu Yuyun nggih besti. Aku ya tak mbarno gak tak komen tulisan. Lah nek Bu Ima kae Bu Ima kae. Bu Ima, Bu Yuyun mau statusnya kan kula komen tapi gak tulisan. Apa? Gambar rendas. Loh, kok gambar ndas? Oh. Sampean iki dipancing ya ora ngrasake. Iya, Nek adem iya. ngono kuwi terus sampean piye jajan? Ayo. Ngapa Ejal? Wani apa ora? Walah nek kula ya wani bengkok pikir keri. Aku nek Bu Yuyun apa-apa walah kok mbike. Apa ndi bengkok? Lho. Kula niki nggih duwe sembarang. Oh. Nggih Duit niki. barang ya duwe? Lah iki duit nggih duwe. Duit. gitu. Endi mau sae. Alah. Kok rono. Lah iya. Lah, nggih. Duwe kabeh nek apa Bu Yuyun gelem ngendikan apa-apa insyaallah aku nyembadani. Alhamdulillah, Nduk. Om Jolang iki saiki sing maune dagelan munggur ngemsi cucuk lampah, saiki wis makantar-kantar jenenge. Wah, sing biyen ora duwe apa-apa, saiki kabare wis nyelengi tuku lemah. Nggih, pangestune wong kula nggih pun damel pom barang. Ndamel pom. Nggih. Kok iso lho? Lah niku pom-pom niku antri kula ora tegel kok nganggo ngene nganggo ngono kula niki nggambar pom ning teng griya. Apa kuwi? Anu gendulan, Mas. Ngel. Lah niku suwi ora usah nganggo pota-poto barang. Eceran ngono ya. Eceran gendulan glugak-glogok rong ape tuku setengah liter nggo dadek geni kok dadak poto, Mas. Wah lah. Angel kabeh nek pomku bebas gendulan mek dhewe ngono. Aku Kok mek dhewe? nyanyi lah mek dhewe wong kula niku kadang-kadang repot kok. Oh. Bu Yuyun Sumirah mijil saking Kitha Blora. Wah mirka nderekke Bapak Dalang Kondang Karang Pandan kae Mbah Kung. Mbah Mantep. Almarhum. Lah idolane piyai sak Indonesia Wah, tenan. iya. Bu Yuyun mereka tahun 76 sudah pernah ke Jepang. Wah, Bu Yuyun 76 ke Jepang. Ke Jepang. Ya ngopo? Lah nika bancaan wetone sapa kele, Mak? Ning Jepang kok bancaan wetone lho. Kok 76 iki lho. Lah pinten tahun pinten? 2000. Oh 2000 ting Nggih. Jepang. Nggih. Nika nderekke dalang Mbah Mantep nggih. Nggih, swargi. Alhamdulillah. Kula Nika kula sindeni nembe pinten taun nggih? 21 taun. Walah nderek Pak Mantep iki 22 tahun. Bu Yuyun nika sinden kondang. Pak Mantep disindeni. Heeh. Ki Entus disindeni. Iya. Dalang Rembang sinten nika Mbah Marto Eh, disindeni. Rumah samu sinden pagebluk apa piye? Kok sik to, Jal? Sapa mau? Mbah Mantep. Mbah Mantep Ki Entus. Mbah Narto Sabdo. Mbah Narto Sabdo di pernah disindeni Bu Yuyun. Nek anggere bar disindeni Bu Yuyun jenengan ngerti dhewe. Loh, lah kuwi dalang sing kok omong ki wis mati kabeh, Jol. Mati kabeh niku. Lah ya banget sinden pagebluk. Sinden tak penyakit kok anggere bar nyindeni kok dalange mati. Berkahipun Bu Nggih, Mas Jolang. Lah iki yuswa 70 cek ngene ndah neon ndik biyen.
Om Jolang, niki nek ngenalke diurutke sisan no. Santai kalah urut-urut kula. Nah, iya ta. Mbon tahu mon kok. Nggih, lah wis tau nek suwe ora ya kelingan terus kok. Maksudnya tahu ayu no lho Mas. Lah nggih mosok sakniki jek ayu lah kula wani niki 350. Alah. 350 panjere supaya sesuk nderekno jenengan melih. Oh ngono, tak kira piye. Nggih nggih. Nggih, sembah nuwun nyon berkahipun glerek mara nengen Buke. Nggih. Om Jolang, ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang gitu. Nek kula dikenalke wit sing ko pojok pinggir dalange dhewe. Balik rene. Nggih, kok mriki riyen no, kemriki riyen. Kenalke. Dikenalke ya sampean takoni no. Wah. Ki nganggo mic. Nah. Dalu Cahayu dalu. Sugeng dalu, Pak. Cah kira ketara nek ori. Ori piye ta, Jal? Ori yo urung tau dices iku kok iso. Kok urung dijas iki lho? Lah piyaine Ijah Timur ngene kok ya asmane sinten Cahayu? Nggih, nderek pitepangan nami kula Melani, Pak. Cah wedok jenenge kok Yanto. Melani. Melani. Kok Yanto. Oh Melani. Nggih. Ki dalam bahasa Korea nek dijawabno ki jenenge bocah yang cantik. Thank you ya. Melani niku bahasa Korea. Oh ngono. Nggih. Upama buah, Melani ki buah apa, Jal? Melani niku umpama buah nggih buah anggur ijo. Kok iso? Atas-atas sithik jerone seger. Glerek mara nengen asmane Mbak Dita Piyai saka Blora. kok ya? Upama buah-buah apa, Jal? Walah Mbak Dita umpama buah no gedang ulin. Kok gudang ulin? Ora dikoceki sak kulite lah enak. Iya. Glerek mara nengen meneh asmane Mbak Mei saka Tuban. Upama buah-buah apa, Jal? Wah Mbak Mene kok buah naga. Kok buah naga? Kon njaba medeni tapi disikar jerone. Buah apa mau? Buah naga. Nek disigar Disikar njabane medeni tapi nek disikar dudohe. Wah, la. glerek mara nengen asmane Bu Imam ijil saking Rembang. Upama buah-buah apa, Jal? Mbak Imam menika buah kesemek. Lah kok kesemek? Ketoke putih atos-atos ngoten niku ning rasane isih renyah. Apa ya tahu? Ning jagungan kae ping pira ya, Mas? Kok ping jagungan. Glerek nengen mau sing dikenake Bu Yuyun. Upama buah-buah apa? Ape muni kek wonge malah kumireng apa piye? Bu Yuyun nika umpama buah nggih buah pace niku. Kok pace lho, kok sia-sia men lho iki. Pace niku banyak kegunaan. Contone? Surong ngene iki angger wong butuh pace nggo ngumbah keris lho, Oh Mas. iya. Nggih. Terus gek iso dienggo menormalkan darah rendah, darah tinggi. Terusan kencing batu, kencing manis kayak buah pace. Dienggo nambani rang kae nek diopo nganget-anget penak, Mas. Ngene. Jamin ora roh saiki ana penyakit rang. Ora ngerti aku ya. Ora roh sikil do bosok niku lho jenenge rang. Oh. Dikei pace ngoten niku enak. Wis wah Bu Yuyun iki tenan kok cah. Piye? Piyayi niku siget kewes iki genduk-genduki nek mirsani Bu Yuyun ditiru aja gur anu tok. Saiki bojoku wis terok Bu Yuyun. Kok iso teru iki lho sing ditiru apane? Saiki ning omah lah nggih gelungan jarian kebayaan. Mergo niru Bu Yuyun. Nggih saking Piyayine budaya. saking ngefane. Saking ngefane. Lah sakniki angger bar gelungane mlakune mundur ngeten. Lah kok malah mundur lho? Kaboten gelungane Mas. Kok ngrasakno kaya anu to Dik, Bu Yuyun kae tindakane iki maju sampean kok mundur abot kok ngoten. Tapi niki mboten goroh para pemirsa. Nadyanto Om Jolang ki gawene demak-demak wong wedok. Ning nek karo bojone niki wonge setia banget. Katitik lamun dijak jalan-jalan ning mall. Wah, dek karo bojone digandeng terus niku. Mergo saking setiane. Sing kandha sapa? Lho, lah digandeng terus ki? Gandeng terus kae ra mergo setia. Lah ngopo? Akeh nek tak culno jukuki sembarang dengah e. Oh, Tas ngono to. barang dengah. Ora setia to? Ora setia tak culno kebek ku aku walah aku bayar apa. Wong mergawe sithik-sithik modal untung merongos iki ae Dik. Ning mall iki isin kula niki ya sok seneng sok ora kepengin wong lanang membahagiakan seorang istri. Kaya Pak Lurah kali Bu Lurah nika selalu teng pundi nggon Sarimbit teng Balai Desa Sarimbit. Ning ndi Sarimbit Pinarak Sarimbit. Modale sembarang dengah. Walah barang aku ki lho. Lah piye kok bareng sampean? Aku kundi kanca yo cae teko iki kok. Sapa? Mlaku-mlaku sing wedok nek pas sampe mek bang tok.
Liya-liyane ku semua aja awor aku pirono ngono. Berarti sampean gandeng bojone sampean ki ora mergo mesra ta kowe? Ya ora mergo mesra wong kae nek tak culno jukuke sembarang ning mall. Lah kok jarene bojone sampean nganti nesu-nesu ning mall gara-gara apa ya kae? Lah iku ya isin iku warahane Imah. Loh kok warahane Bu Imah? Ayo Dik ning mall ki komplit ape blonjo apa ayo lek bojoku bocah anten bocah lugu. Porek sawen tak jak mulih kok srengenge ki moh. Loh kok moh ki lho. Lah ki mubang. Ana apa to Dik? Ngene kok jarine Mbak Imah komplit golek godhong salam ora ana jarine. Golek godhong salam kok ning mall ki lho. Ambuh wara-warane Imah bojoku saiki kemaki nek blonjo ning srengenge kok. Wah iya. Aku patek piyu. Matahari ora kok srengenge iki jenenge mall iki matahari ngono lho. Aku wong Jawa Mas ora usah ngomong bahasa Indonesia. Wong kene ya sing rawuh wong Jawa kabeh ya srengenge ya. Dadi wong saiki sembarang dengah Lho piye? Pokoke iku dunia semakin maju teknologi teh gendul teh apa kuwi. Lah tekan teh. Ngeri pokoke. Sembarang dengah wis maju kabeh. Nate terakhir winginane kepanggih bulurah mriki. Oh, acara napa niku? Acara Dharma Wanita ketingalipun. Loh, sampean kok melu Dharma Wanita? Lah kula kan pas liwat bulurah nika nderekke kanca-kanca mriki Dharma. Wis ta? Do teng Monas. Oh, Monas. Teng Monas. Lah ngopo ning Monas? Duka apa kae nganyine maras PKK ngoten lho. Iso apa ora sampean? Lho wong aku iki yo melok kono melok kene kok Mas. Piye? Bulurah ngendikane ngene. Mari Ibu semua menyanyikan maras PKK. Marilah hai semua warga Indonesia membangun segera. Ana sing sitok ketelak rapuh ta blayu werek. Ada teh gendul, Bu. Ning Jakarta kok ada teh gendul Bu Apa penduduke bulurah ki aneh-aneh kok. Wau Mbak Me ta? Nggih. Walah ki sing kepareng dijajal melih monggo pamunutan tesih kakan apa? Niki sampean seleksi dhewe niki. Wah, kula nganti bingung niki. Kuatah sangat. Niki sing pun nggih wau nggih. Nggih sing pun. Jelas. Niki dereng sing lumantar via chat teng YouTube. Wah, matur nuwun Mas Agung Wailah. Ayo, aku kira tau dipantau karo anu Agung Wailah, Agung Wayah. Matur nuwun nggih Mas, Mbak Ira mun nenggani kula. Ngapa ya, Jal? Oh iki apa kertasnya tak goleki ya. Oh lah. Panitia Suronan Desa Kalikalong Kecamatan Tayu Kabupaten Pati. Kepada Bapak Ibu. Kualik lho macammu iki lho. Sing guri. Lah. Oh, alamolane kok urut gemberat teko bali desa. Wilujeng dalu Mak Cangik Mbak Limbuk Mas Wangsit. Nggih, wilujeng dalu. Nyuwun caping gunung dibawani katur sedaya warga Kalikalong. Matur nuwun menika saking panitia. Senten melih. Wilujeng dalu Mak Cangik Mbak Limbuk menika nggih wonten pamundutan tembang-tembang lumantar kula kalian kanca-kanca. Sepisan nyuwun lewong lali janjine panjenengan Bapak Haji Suryanto saking Pati Desa Bindar niki kanca kula sak leting pas haji sak leting. Oh, sampean unggah kaji barang to sebule? Pak iki panjenengan iki tindake ning Mekah Madiun. Heeh, lho. Mekah kok Madiun? Lah metune apa ora rono wong ape ning Solo. Oh iya ya, adane iki Mekah Madinah kok Mekah Madiun. Lah iya wong kene iki kok Solo ki terus lagi kloter berapa ngono lagi munggah rono. Lanjut. Saking Pak Lurah. Oh nggih. Pak Lurah kok urung nyuwun-nyuwun dhewe to, Cah. Bu Lurah padahal ngasta dompet lho. Lah ben piye? Lah Piyai Putri nek ngasta dompet iki tambah pantes kok, Mas. Oh ngono. Ya. Saking rombongan panitia kagem Nyai Sowilan. Sinten Bu Lurah nuwun sewu kok kula kirang paham. Sinten Takono sik. Sinten. Ha iki ketok ya padha gobloke kok iso. Hus, ngawur Lah Pak Ardi ki menteleng aku iki goblok malah digodha. Malah tambah goblok. Nggih Bapak Sowilan nggih. Nggih. Bapak Sowilan saking griya. Alhamdulillah nih. Nyuwun gendhen. Tukang masak ngene wis sawilah ngene kok. Iya sawilah. Oh alah sing tukang adang to. Krunguku Sowilan jebule tukang masak. Terus enten mriki Ibu Sowilah. Enten nggih. Sawilah nggih. Bu Lurah dereng nyuwun gending melih nggih. Heeh. Iya, Mbak menawa isin ning kene, Mbak menawa sik. Di Iya, antara iya, dua iya. kertas ini, Mbak menawa. Lungiting asmara. Ah cangkemku ngantek jamur, Cah. Ya ora apa-apa wong jenenge
Ade kudu maca kabeh kok. Iya, kagem Ki Dalang Wangsit nyuwun gending mari kangen perahu layar saking kula panitia Bapak Sumsi. Lho, ana suwilah neh. Ya Allah, ya. Jadi terkenal jebule. Iki sing bener endi are? Iso maca ora. Lah anggere pojokan ana tulisane kabeh. Kuwi lho sing dhuwur sing ra dicoret kuwi lho. Oh iya. Mas Dalang sing ganteng nderek tepang tesih kuliah napa sampun krama. Dereng iki isih. Tenan ora kuwi, Jel? Nggih ngono kok. Lho, saking kula suwilah. Lho kok suwilah neh to? Gak aku wegah aku. Pirang-pirang suwilah iki. Mbok sing tenanan lemu maca yo tukak takoke ape nyapa ngono lho. Dalang iki Mas Awang nika jek timur, sakmenika nembe kuliah semester 1 nggih. Jurusan film dan televisi. Alhamdulillah. Sesuk dengke sinetron ya Le. Apa judulnya apa judulnya? Religi kae lho Islam. Upama religi ngono judul sing pantes apa Om? Nek pemerane sampean ngono wis. Aku role lanang suwilah sing role wedok. Judulnya apa? Kena azab iku. Judul kena azab lho. Pas wi. Suwilah dijak. Suwilah dijak engko nek melok film Ramadinan sing bagian tugas penting. Apa contohnya? Sahur. Suwilah bagian iku. Kuwi tak. Gugahe wong sahur piye mau piye mau. Lah iya iku. Ngono kuwi ya. Iku mau gugahe wong sahur. Suwilah ya. Dibaca. Heeh. Aku dhewe yo roh suwilah sing ndi ora roh. Pokoke piyaine seger waras alhamdulillah. Amin. Nyuwun gedeng caping gunung harus dituruti. Ya, dokter nggono saking jengkengno. Alah piye to iki? Sing apik le maca. Menawa ape nulis jenglengno iki kleru jengkengno. Sing dijengleng napa sing jengleng? Mbah suwilah iki mbah apa? Karepe ape nulis jenglengno jengkengno. Ngene iki piye Jek? Aku nek ana wong jengking ora arep betah. Ha nggih. Kudu tak jengleng ae. Niki kata sanget pamundutanipun Om Jolang dipinangani setunggal mboko setunggal. Setunggal nggih. Gitu. Bu Lurah dereng nggih. Dereng napa Bu Lurah? Nggih dereng nyuwun tembang. Iki ya katur Bu Lurah Pak Lurah caping gunung nggih. Oh, caping gunung nggih. Nggih manut iki rondok dawa soalé. Nyoba anu Om Jolang apa spote Wangsit Gumlar. Setahun kepungkur saya kelingan ora. Mumpung gawa kibat. Iya ta iya. Nika sinten sing kepareng nembang caping gunung mak cange? Sing nembang caping gunung Bu Ima. Cocok iki. Bu Ima. Imraatul Imam Firdaus. Yuk. Malam hari ini bersama Mama Wangsit sit. Jangan sampai kecantol. Can. Lah kok ora anu? Lah kayak ekone tak enggokke kok Mas. Lho iki piye ya kok malah kaya ora grahana meneng kabeh. Imraatul Imam Firdaus jreng. Yo baleni. Baleni. Bocah sini wong. Nek ra iso ndak do muleh. Mbok aja nesu-nesu. Aja. Doyi. Wo. Doyi. Syukur nek sampean yo. Doyi, ora balik. Dekne kok. Alhamdulillah. Bocah iki agek mari kok tak amuk. Mari ngopo? Bocah iki agek gelem katokan lho Pandi. Seminggu pelayan ngentekno uyah kok. Aku sepurane ya iki gak ngamune aku kok. Wah, bocah agek mari kok. Ngene Le, pokoke kowe anggere Mas mari total tak tukokno klambi ya Le. Muga-muga. Aku ki ndoyi iki bocah ngono lah iki tetep tak hormati. Tetep kok hormati. Kok sayang ngono tak sayang. Bocah iki lho nek dikandani iki menenge gak tau bantah. Rumangsaku rak gatekno ya. Aja boleh kapok kok Mas. Lah kuwi jare dikon tuku soklin kuwi. Alah malah entuke mari Mas. Bocah kok. Ya, yo. Iya kowe karek molak-malik kene iki mobat mabit kok. Ya yo Bu Ima yo di spoti Wangsit Gumlar dados. Imraatul Imam Firdaus. Monggo Bu Ima.
Jol? Spot piye, Jol? Jos sepote model Bali. Mek iki mang to. Ya iki mang tok isane ya gur kuwi kok. Piye? Panjak sing mbok tresnani ki mau piye? Le nabuh piye le nabuh? Ah, ya bloke ra karuan. Lho, Piye to? tabuhane apik ngene. Lah apa wong kantane nuthak-nuthuk rumah saku ndek melu ora dikenekno gamelane kok. Mau dianggang-anggang ngene iki tok kok. Ndoyik mang. Ndoyik. Ayo, Bu Ima. Dalah. Niki wau enten pamundutan. Napa jolang caping gunung. Caping gunung. Nggih. Siap dijenglengke napa mboten? Ngopo kok ngeng. Kok koyo ngundang anu wae. Ora saking apike sing ning omah apik iki. Mosok Mas? Isa. Jaremu apik sing ning omah. Malah sing ning omah iki bodo-bodo nganggo klambi cudi malah kaya kalkun. Kok iso? Ora padha pesenane. Gegeden ukuran. Gegeden nggih. Om Jolang, Nggih. niku wau nuruti wonten sing dijengleng niku wau lho. Cocok. Dijengleng no, nggih mboten? Dijengleng. Adalah. Ngata, niki jengleng sampean Mas. Aku jengleng umpama suwilah iki ning kene tak jengleng. Lah ndi to jane wong iki sing endi? Mbah fotone mari tak simpen wis suwi. Anu wis blobor. Kok mblobor tak jukuk fotone malah motone coplok sitok kok. Kandel ning dompet. Yo dipasangi moto Kena liyane. banyu. Lah yo digenti moto liyane. Nggih tak genti moto akik gegeden ngono kok. Gede. Lah gede akike. Nah iya, iya. Kagem mak suwilah ya. Nggih, ditarik-tarik piye Mas iki maksude? Maksudnya dimulai Oh, ngono lho. dimulai nggih. Saben bengi nyawang Awas. Piye ta, Jol? Bareng ngumpul kok maktuk iki piye ta? Ayo. Dardang tuh. Halah iki padha ae. Piye? Ngene iki sinden gawane Kang Wangsit iki kudu diapik-apikno. Mosok kalah karo suarane Suwilah. Lah piye Mas sing apik sing piye? Apa wis Mas? tau? Oh, Suwilah ki nek kadung muni. Iya ta iya. Sahur, ngundangi wong sahur. Yoga-yoga Wangsit Gumelar kok digarapi iki lho. Delok titikane kok aku jodone Suwilah aku men. Amin. Lah, jodoh ki ora kudu bojo, jodoh dadi sedulur lho, Mas. Oh ngono. Lah nek ayu ora apa-apa wong aku urung tepang. Lho engko nek gek kaya sing ning omah ae. Ya engko dianu dijejer, dipilih apik sing endi. Sampeyan marem sing endi? Ya ora wong tetep mbok piye-piye ki ya sing ning omah nomor 1. Ngono. Iki mau bar tukaran sesore aku. Sampeyan. Bojoku ora gara-gara ning Kudus sedina mulai walah untune dikawat. Loh, Malah dikawat. apik, Mas. Ben rapi dikawat. Ben rapi apa iki mau bar magrib menawa lali ora kemu, semut tok untune. Dirubung semut. Rasakno Kok iso iki lho? do setilah. Mbok apa anane aku seneng kok ya. Lah ngono ki pampriye iki ben rapi, rajin ngono lho untune dadi gak mlayu rono rene. Lah aku merongos lah seneng kok malah gigike genah kok. Lah sampean merongos kono merongos kok piye, Jal? Iya aku tahu terae ngono kuwi. Lah Piye iya. piye? Enak-enak turu kok ambek aku sesek. Bareng mlek biar walah untune wong loro ki awor iki kok ambekan iki soyo-oyokan ngono. Ngono kuwi. Iya wong mangap kabeh kok. Lah iya. Aku nanti rono Dik tak plengakno ngene. Gang sedhilu ambek aku sesek neh. Nyapa? Walah Dik kita sing lirak antik rono Mas cangkeme mawor. Oh aku terbalik lho gang sedhilu neh kok dadi luwaru cangkemku. Adep-adepan diantem boto kok, Mbak. Kok ora sampean nganggo helm ae utawa bungkus kresek ngono lho ben aman. Wong jane kaya ngono mosok iya turu gak entuk udara. Tapi tenan kok, angger bahas ngrembug bojone Om Jolang ki ra ono enteke. Gak ono. Aku ki malih kelingan pas salat kae lho Om, piye to kae? Salat yo tunggale Rajin lho Suwilah salate. kuwi nek salat. Lah piye? Ora pate paham. Lah kok iso? Wong salat ki subuh ki aku warai doa subuh Mas tak warai. Barang Ya wajibe sebagai imam ki yo Ah ngajari. iya, ngajari. sing wedok. Luwih-luwih wong lanang. Ayo kowe malah angil-angil warane nek perkara kuwi. Kok iso? Usole fardhu subaktira ke ngatine ngono kuwi. Kok nganggo rok-rok barang rok.
karepku iki muni rok ata ini bojoku krungune roke ngatini. Warah-warahno wong angel ora karuan. Ayo monggo Bu Ima. Bene yo. Yen mamaja Ayo Mas. Ganjel ta? Ta ganjel. Mutung, dagelan kok mutung iki lho. Lah kene tung tak lho kono karek ngenangi lha aku sing mobat mape tuntuku demplah-demplah e. Sampean ya kandha mandeke kapan ngono. Kowe aja nyepelekke lho. Randang mencolok. Iki ki murite Kaji Ndoyik iki. Mas Jamal ki murite. Aku ora peduli nek Kaji Ndoyik tek ndoyok. Tek doli. Wayang jengleng ya jengleng. Titeni ndoyik kok anggere nganu. Kok anggere kok gendeng lastri aja dodono cah iku. Lastri sapa neh? Ono. Jare sawilah ra sida. Suwilah ora ketok wonge. Lah dhek masak ning mburi kok e. Masak. Masakne sampean kok kabeh wong iki. Hah, tenane. Wau Bu Suwilah tesih masak. Loh, masak lho. Mboten no, bulurah mboten no. Wis bar. Lah ya Om, wis anggere jegle kok mesti kepeneran obo ben kepeneran ngono lho, kok ora tau marem ngono lho Mas. Dung tata ndang dung dang gentak tung ya. Tung terus jreng. Endi mau Ima? Aku ning kene. Oh iya. Ning isor dhuwur. Kembang. Tunggang dang gentak. Ting. Kok sik urung. Suwe ra dimik iki ketara. Kok dimik piye to? Aku putrane wis gedhe-gedhe. Ya ya wis anakku wis 4 tahun kok. Ayo. Gunung. Lepas jreng. Lho piye? Kompak to, kabeh do nyauri. Jreng. Sekian dan terima kasih. Yes. Piye? Mulane Kompak banget to iki. Mas Jolang. Buke sayang. Arep jengleng wong tuwa kuwi kudu kon siap dhisik. Lah urung siap kok mbok jengleng ya aku tahu apa jengleng Suwilah wis siap malah ndek turu kok. Menawa sampean kesuwen randang gagang. Lah mangkane rak iku nganggo siap barang wis suwi ra ceblok-ceblok. Aku iki gumun lho, rumahsaku sing ngendang ya wis bener lho. Jal, Kok mesok kleru neh iki lho. Macange genti macange. Sob aku sing jengleng iki. Jengleng. Oke, yo. Tak ngenteni. Masa aku dijengleng anakku dhewe? Halah jengleng aku iki ngenteni Suwilah Samsura piye? Oh ngono. Ditonton dimatke iki. Ah. Woi. Oh. Woi. Sawangan iki lho, Oh, piye? Ya aku kok kasil kok jereng karo sing ora kepeneran iki lho. Dang. Sampeyan iki karo aku wis pirang ngewen lho kok ora iso-iso ora kenek-kenek iki meng piye? Dang.
Iya, ya la iki sing rasana. Ya, sing bener. Ngopo ya, Jal? Lah iki bocah iki nek. Disogok, carane iki disogok, disogok. nabure bendo apik, bendo manuk. Delok modele matane roh duit. Yo Piye matane, piye matane? Roh duit urung kae lho. Sing penak 100.000 lho. Heeh. Dan gentak tung ya. Tekan kono. Panas iku lho. Panas. Ya. Sithik ya. Aja. Satu saya entuk ngene iki, Dak. Loh, iki wis lumayan penak. Kok mesok kleru Mas aku. Yo wis terserah kamu lah. Karepem. Sik urung marem. Wis marem aku. Kulo dibaleni lho. Bila ingin melihat ikan Ya di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Kok mesok kleru neng lho Mas aku. Lah jengkleng malah metune ya salam. Aku seneng lho Mas, tapi iki mang apik oe. Api apane? Caping gunung kok ya salam. Lah ya marek-marek tengah tinti ya ora apa-apa wong ya dirungokne ya penak Nah, ngono. iya. Penake ora jalure sing ngendhangi sesuk busake. Kok busak? Aja dijak. Lah piye lho iki gawan ora dijak. Ngendang ora. Wih, Jengkleng. udut iki wani udut iki. Wih. Piye udute piye Mletene. Mas? Udute Mas. Udut keluke mengganggu liyane. Iku mau dum-duman ta udute? Lah kok iso ngerti kowe? Panitia. Rokoke apa? Udut dum-duman keluke gregetno wong. Mbok biasa, wong aku sing udut tukone meneng ae. Ya, Masa wong sampean yo entuk dum-duman lho, muni tukon. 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 Tulisane tak raroh no. Apa? Tulisane LA artine Apa artine? lambuh. Piye to? Alah julang biyen udut ya dieman-eman. Sakler lagi diudut dicecek. Sakler lagi diudut Ben dicecek. awet. Rokok kok dadak ngirit. Wayah corona ra mergawe ora apa. Lah piye? Biyen kae piye to kae? Wis tak syukuri Mas bojoku ki pinter. Ha pinter piye? Corona 2 tahun setengah ra mangan. Heeh. Anu ora mergawe. Oh ya ora mergawe terus namanya. Mangane tetep enak-enak. Kok iso mangan enak-enak? Mbok entuk dhuwit konti bar corona aku kon ngalih wong. Duh, lah kok ngalih wong? Lah omahku wis tak jaluki dhuwit sithik-sithik Mas. Iyalah. Kadol. Jare kae pas corona nganu nandur kentang. Nandur kentang ora patek kasil Mas. Kok iso? Lemah atus. Corona ra entuk ninti-ninti kentangku tak dol marik-marik ra ono. Ora ono tuku. Arep Pak Margane. Jare kentangku ya kena corona kok, Mbak. Kentangmu kuwi. Iya. Apa enak segelem tuku kentangmu? Apa kok ya kena corona kabeh. Muga-muga menjadi pelajaran kita semua. Kentang loro lho dak kena corona lho. Iki karek sitok kok. Kok iso karek sitok lho. Ya. Ayo mangga Bu Ima. Panas udan panas. Yo, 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 neng di Mas. Santai ketoke suwilah wis teko. Oh. Sing ndi to Mas? Lho, buke. Yo digoleki tenan meso. Ya Allah, Ngopo Jol? suwilah jebule rebodingan. Apik no direbonding. Ora kaya bojone sampean sing jare tau mbok rebonding kae. Bojoku ki apa-apa ora senengane tiru-tiru, ora roh carane. Reboding malah keploro ning rumah sakit. Lho, malah apik lho Mas rambutnya lurus. Apik apa rapi. gedek-gedek jeblok Magicom kok iso. Kok iso jeblok dia Lah Pak, nyapu no? ngene gedek-gedek. Mergo pamer rambut ngene-ngene ro jeblok. Ya. Cepi. Yo. Gunung
Reo Anjo. Yo. Hati. Pono ragane. Piye to, Mas? Aku kadung kudu senggak ku bengok-bengok. Lah kowe kudu aku asam ya ora kudu piye. Ayo, tak dudut. Ayo Mal, dados Mal. Barongan ditambahi kene joget. Yo. Ayo. Hei. Asulo. Hop. Ima. Senggakmu piye kok padha mek dalange? Asolo. Asolo apa wong kono mlengarene kene mlengarene Asulo. Aku iki jek tengen kaya Asolo nggih, Bu nggih, Pak nggih lho. Asolo kok. malah aku agak sida ngamuk aku. Lah piye napa? Suwilah ngene. Ai. Piye suwilah. Tangane ngene. Iki apa ngene jenenge? Sarang beo. Sarang burung. Sarang heyo kok, sarang burung. Tak balesane ta. Iya, Mas. Iya. Sing ndi ta Bang iki? Aku dhewe ngawur kok, Mas. Lah jarene wis ngerti. Lah apa piyayine ya ning pojok petengan kono kok. Ora ketok. Nadyan wadon sarta Napa Bu Ima? Saking Mas Aguk wae lah, Wow, dudu Mas Aguk Waleyah lho. Mas Aguk wae lah. Mas Aguk wae Nyuwun lah. Setya. Oke, nanti ditampung. Kuwatir. Namung nyampeaken. Nggih, terima kasih Mas Setya Aguk. iki kok ben sing nyanyi anu dulur lanang wek cah nom-nom iki. Wah. Ana cah nom to iki? Ana. Oh. Ana cah nom tua sitake goblok embang. Sing nyanyi ora pacarmu mau to, Jo? Duh. Loh, ya awak kok malah gak ono ning ndi, Ceh? Mosok gak ono. Suwi lah. Lu ngaleh ra golek dina ning ndi, Re? Ngaleh kok tak golek dino barang. Lah Apa? ora apik Mas golek hitung-hitungan barang ngaleh kuwi.
Monggo Bu Ima. Sekar bisa Mas Jamal. Terima kasih Bu Ima. Weh. Bu Ima ki ya nggih guruku ya kancaku. Wah, sapa wae. Dadi wis kaya dene ora mantra-mantra tenan. Wong kabeh iki sing ngajari aku ya yoga-yoga ya Pak Sair ya Bu Ima ya Bu Yuyun ya Mas Ragil lah kabeh. Sinau tidak harus mesti di sekolah. Ya kajindo iki dimanapun kita itu bisa belajar. Matur nuwun kanca-kanca nyengkuyung aku.